bocah ora tau modal teko barang. Minggat. Bali kono. Kasih paham. Enggak dari lambemu apa piye? Lah kemaki nggawa apa ta, Rek? Wih, Tumben temen, Kang. loro. Wih. Dirokok. Oke. Arep dong linteng, arep dong linteng. Biasanya aku tukang nyuruh korek iki aku modal korek. Oke, siap. Oh nek enteng, Hmm. tuku meneh. Iki. Oke. Orang piye? Hah? Ini kopi lu disuruh ta ora? Oleh Kang, oleh. Boleh. Tak suruh ya. Ya, monggo. Saiki modal masalahe. Oke. Jerok oleh ora iki, Kang? Dirokok wae. Oke. Ora usah penting. Aku ndek lintang tak guan nang laut. Oke, bang iki. Heeh, Lintingan bang, bosok, Bang. Wis. Rokok sing enak saiki Oke. ya. Oke. Oke. Wis Kang, sos banget iki. Eh. Wis tuh.